atas tangannya, yo yo yo. Hatiku acur, pamit putulan karo kanca jebul ra jujur, ra nyangka ora ngira jebul kowe tega ninggalake tresno milih karo wong liya. Tutur ra putus awakmu kuwi teka-tekane menyakiti kau mengkhianati. Apa aku kurang sekti, apa tamu kurang ngeri, bakal tak goleki penyebab perkara iki. Yo, yang bisa nyanyi bareng-bareng semuanya dikondisikan di atas saja. So, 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 so. Membangun budaya bersama-sama. Kenapa itu? Sebelah kiri panggung. Kabeh sedulur yo. Sebelah kiri panggung depan, ayo keamanan. Apa? Hey, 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 oh. Hey. Hey, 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 hey. Oh, Salihu. Oh, Salihu. Tak rasa-rasa saiki kowe beda, cari gede rasa malah mbok banding-bandingno. Aku pengen ngerti fotone bocah kuwi sing marai lara atiku tekan saiki. Aku dadi curiga jane ana apa, mbok rewangi weanan sekolahne bendina. Sapa sing ra ngelu yen dadi aku gagas pasangan sifate kaya Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullah. Semua tangan di atas, yo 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 yo.
Batu turun dulu. Udah capek ini, batu turun dulu.